Bojone Joko iya. Direkaken Mas Anung. Oh iya nek bule Sri Mulyani bareng. 5 bareng sinom nyamat. Oh, padake. Ayo maju sik. Dembi. Weh, ora mantut ketua to. Mangsane ketua geng bareng kok. Ayo Endah dia. Bude Sri, ayo kene. Ayo, hadap sini semua, baris. Bedesi. Sak bojone dhewe. Nah, kowe Bude, ngene. Ajeng lomba, gede-gedenan awak. Engko sese tak kuekreki mengko. Anu ya Mbah Yatmo ki nelurke anak tek pinter iso gudi-gudi niki. Lah mbok kira ki anake Mbah Yatmo. Lah anak sapa? Anake Bunga. Bunga sapa? Bunga Temi. Bunga Temi to. Apa aku ki yang gumun apa nek esuke komborane katul apa komboran ku apa rumangsane iso lemu-lemune kok ngene lho sapi ye lah iki nek wilayahku lho iki lho iya Mbak nggih Mbak matur nuwun Mbak macem-macem nyuwun pangapunten saestu Mbak pangapunten kok pangapunten pangapunten Mbak mau pangapunten baji reti kita mbok kon ngopo iki lho nyanyi ayo kompakke tak kira mbok kon gelut ngono lho menangat dhewe iki. Mulai lah diah ki aku nyawang seneng kaya malan. Mulai aku di bojo kowe no nah tenan wis. Mbok kapakno? Rasa tuku kasur wis. Tak kira mbodol. Iki dikompake wong Limat nyanyi apa? Lah iya, Po sinom nyamat apa-apa nyanyi. Oh rene kok nyanyi to? Nyanyi no padake. Wilayahku lho, wilayahku. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Mosok ya ini nyanyi apa iki? Manut kowe kok. Lah. Rojeng untumu bledos iya ya ini. Kowe anake Mbah Yatmo sing siji ki ndugal dhewe. Ya ini njaluk rojeng. Lah kula bulurahmu lah ngendika to? Wis suwerane ngene bulurah. Bulurah pangapunten nek ten gene jenengan jangan pateni mawon. Tegese pateni eleke gen kanton apike. Pun jenengan suwuk jenengan idoni mboten napa-napa. Seneng omah pun budrek niku. Iki sida apa ora? Sida lah. Apa? Manut kowe apa? Ya manut sing tuwek. Manut Bude sing nom. Sing nom dhewe. Apa Bude? Bersadi. Nggih. Lah jare ngesane sinom. Oh nggih sinom. Nek sinom niku gandeng kahanan pun kaya ngeten. Nggih. Sinom Ngaplak. kala tido. Tak kira sinom ngaplak. Sinom ngapa? Pripun sinom kala tido? Pun manut panjenengan. Ya. Wis sak karepmu. Pripun Mas? Sing piye? Sing iso apa ora nek ra iso ya sing nom genting. Sing ra iso ya hasbunallah kuwi senengane sing domah. Yo Sing domah nek ra hasbunallah wis ora. Oh iya toh? Wah, lah yu kemek kok ya. Yuk kemek ki senengane. Lah iya. Ya dino kuwi. Lambene Mbak Yumu lho kuwi. Alah, Mbak Yu wis ngene iki los. Blos. Mangga. Hasbunallah Mas. Piye ta ki? Disindakne to. Jare. Lah jare senengane wong mah. Sampean ki malah eceh-eceh to? Lah jare senengane sing Oh ya wis. Manus sing nanggap, manus. Manus sing nanggap. Omong jare sinom kala tidur. Betul. Ya awur pas ya. Hop. Sik. Apa meneh? Kancane iso ra iso siji lho. Sapa? Iki Ben kok ganu mak Umi. mangsamu ki Puspitanala apal nek ning omah karaoke lho. Kowe kok nyet. Nah.
azim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linakum kajaba saking Allah kang Maha Agung sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu ya limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu yang limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Hasbunallah wa ni'mal wakil nikmat maula wa nikmat nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya liwata kajaba saking Allah kang Maha Aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo ngrasta mungkaran Penyuwune Pak Bayan Kwagian pisan kas ragenan. Lah dalah ya ora. Sing nyuwun tamu masa ora mbok langgati. Nggih namung sendika dawuh. Manut aku. Lho kudu ngono no. Kudu Padake. dadi kudu. Kudu dong sih. Dadi kudu srakenan. Iya dong. Dadi Oh. mangsa aku kok Jambalas. untune piye jambalas. Napa Pak? Lagune napa Pak? Lagune napa Pak Nyun sewu? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan garape gayeng ngoten. Wah nggih. Biasane nek ten Buntar mriki nika 200 Pak nggih.
Bi, gone Mbak Yumu. Etok. Oh iya wis. Tok-toke, Pak. Ngomong yuk ngene. Iso ora lagune? Lho. Sing piye to? Kelingan Wir. kelingan manis eseme. Kuwi jambu alas nyok. Oh iya toh? Terus kelingan ramahku. Oh iya ding, jambu alas. Bener. Iya. Protokol Ya. njaluk didilat dimut mari iki. Ninggal katresnan. Syuting Mas, syuting. Dandan kayak jam 3 lho iki. Syuting, syuting ra tak bayar ngomalan. Sik. Dandan kok jam 3 hasilnya mong kok ngono. Lho, Gustalah. Wong papat iki. Wah. Tak kira kowe dhewe ke jam 3 ki apa kelingan manis. Aja lali pawelingku.
Ngawur ning penak. Lho nyangel lho kuwi lho. Enek sing bener malah ora penak. Pandu. Isone ngedoli malan nggih. Ning nyanyi genti. Aja lali paulengku. Sampun Den. Menika pamundutan saking Pak Samidi. Pak Samidi. Pak Bayan Kuagean. Pak Bayan Kuagean menika Nggih. sampun Bapak kalih rambahan sampun. Injih. Ayo. Nggih. Sampun lho Pak. Nggih kepangapunten lho Pak. Ngene iki aku dadi gak Nggih, matur nuwun Bu Sri. Injih. Sampun Pak Iya. Samidi. Nggih Iya. sampun. Bedesi. Dek Desi. Bedes. Bedesi. Itu bedesi. Aku ditapuk. Kapol. Aku nuk ya. Siapa? Aku nuk. Nuki apa? Lungguh. Gustalah ki bahasa ngendi? Ning jero. Lungguh. Iya. Nuk. Sampun. Pak Samidi sampun lho Pak. Aduh. Ya cek iki. Ya kayak iki lho protokol ora kajen iki agak awan iki lho. Ditapuki karo dulure sing di omah.